Pasar malih Bapak Ibu tamu kakung putri panglipur saking prakonco campur sari Cakra Buana. Nyiwak sepining swasana swan widewati wingking saking Leledan Surakarta Tiningrat Tiah Ayu Lia Puspita. Gusti Allah. Lah piye toh Mas? Kemarin itu kan hari kemerdekaan, ya toh? Toh? Ya kita juga harus merdeka iya, gitu. Merdeka iki bener semangatnya entuk bener. Terus iya. Ababe iki lho sing ora. Ababnya apa itu Mas? Apa loh? Iya gimana? Alon-alon toh Jon. Apa itu alon-alon Mas? Pelan-pelan. Oh gitu. Pelan-pelan loh Mas. Ya. Sowan wonten dalemipun Bapak Atin Sadewa sekalian Ibu Sri Suwarti. Ya. Wali matul urus Boyong Temanten. Apa itu boyong Mas? Kowe iki jane wong endi ta? Saya Solo. Sah Solo kok pakananmu suwek kok kemayu murah. Oh, jangan mengenyek. Apa itu suwek? Hah? Mas jangan mengenyek deh makanan. Apa itu makanan saya itu? Ada pizza, hamburger. Walah, sing bayar sapa? Lo gimana Thomas? Emang ngerti, Mas itu sekolahnya di mana? Lulusannya apa? Kok bahasa Indonesia aja nggak bisa loh? Saya toh? Iya. Lho, sarjana seni lho, Dik. Oh ya? Lho. Wow. Mbok rumangsani. Bahasa Indonesia juga bagus, pinter. Lho, rong enek donya ya aku tukang bahasa Indonesia. Oh. Loh, ya sekarang tak tanya ya Mas Gareng. Kemayu tenan ya cah Solo ki ya. Kudune iki lembah alus ngono kok. Loh, saya kan juga bisa bahasa Jawa dikit-dikit. Oh, iya iya. toh. Kemarin kan saya di Jakarta itu 3 dina. Ngapain di sana? Di sana itu jualan teh gendul. Loh, tak tanya ya Mas. Apa? Setahu saya itu kalau bahasa Indonesianya mau tidur, arep turu. Ah, Betul bener, itu? bener. Sekarang kalau bahasa Indonesianya itu loh Mas. Malam ini tamunya akeh. Malam hari ini Tamunya tamunya akeh. banyak. Hah? Pekok. Goblok. Mas, Sik ta, sik. Iki. Iya, sik ning bahasa Indonesia apa ya nek terus pekok ngono ki apa ya? iya kan ada Mas campur-campur gitu. Bahasa Indonesia pekok. Malam ini Malam. tamunya Banyak. ini orang loh Mas, bukan banyak, pekok. Lah sing ngomong nek iki unde-unde ya sapa? Yang betul Tegese iki itu. banyak ki akeh lho, Dik. Yonda, yang betul malam ini tamunya tidak sedikit. Begitu. Ya toh Pak, Mas. Dasar MC kok pekok. Goblok. Iya, iya. Iya, Dik, rene sing pekok ya ora jangkep donyane kok, Dik. Gimana Mas? Jan. Nyanyi Nyanyi. Dikasih apa Mas? lagu campur sari. Oh, campur sari. Apa itu? Yang apa Mas? Mat-matan. Mat-matan. Loh, Mas Gareng, Ora iki penyanyi po gali jano. apa itu gali? Katanya Mat-matan iki tegese mat-matan. sing laras lho, Nyuk. Oh, Ngono lho, Nyuk. tak kirain mat-matan gitu. Walah. Napa meneh anggere iki tanggal piro iki? Hah? 10 to lho, anggere tanggal 10 mesti galak-galake. Kok barengi deres-derese kok. Udah nggak pakai lama, ayo dikasih. Pakai bawah, Ya, yang bagus. pelok 6. Iya, harus pakai melek, nggak boleh merem. Ya. Nano monggo. Syutinge kuwi apa kuwi? Iya, sini. Pamintaku. Jangan nyoro-nyoro gitulah, biasa aja. Ni masito ase atut runtut tansah reruntungan. Iya, bagus kan Mas? Ya. Ing sarina sakwengine. Mas, agak panas ya. Eh. Lampunya itu murup tuh. Nyala. Hah? Ya, jadi karena nyalanya lampu ini, nah, kita berdua agak perampang. Oh lah iya itu, sumuk.
Iya. Datan kinggang sarambo. Mas, dibacutkan. Datan ginggang sak rambute. Datan kinggang sarambute. Kowe iki jeneng ngrusak pakem, Nduk. Lagi mana Wong toh? wong gawe bawa gawe lagu ki angel direwangi topo kok. Iya. Disalahgunakan. Kenapa Bapak meringis? Tersenyum. Oh gitu. Kan bahasa saya campur-campur, Mas. Iya, aduh itu kamu mbok jangan cerigis. Apa itu cerigis, Mas? Ayam di Jakarta itu sama sini lain ya. Iya. Ayam di Jakarta itu giras-giras. Iya. Wah Mas, saya dulu di Jakarta itu Mas. Apa? Mesakno. Terlunte-lunte gitu loh. Iya. Terlunte-lunte. Oh iya, mergo nek kono kuwi A dadi E kok ya. Iya. Gua dadi gue. Dadi Iya. terlunta-lunta dadi terlunte-lunte. Aduh, Ya. ya. Betul, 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 betul. Macam mana ini? Nano. Lamun. Pacitan. Lamun atoh caketing ati. Mas, Apa? saya juga berdoa buat teman-teman berdua selamat menempuh hidup baru. Ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah fid dini fid dunya wal akhirah, lekas mendapatkan momongan putra dan putri yang soleh dan solehah. Allahumma Amin. astagfirullahalazim. Pinter ya. Lho kepiye ta? Pindo mimi lan mintuna. Iya. Ayu nimas bareng hana tepi waji. Iya. Sido asih perayaan mlung. Sekarang, Langga. Mas. Iya, orang nganggo suwe iki kajange nyewa. Iya. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki. Ngono yang ngono. Bapak sani kang kakak oper semenar. Mantepmu. Andika pangayomanku lair batin kumis yana Sing sayo sing rukun. mong sajai andika samune kurang rendo Tanda ya gati apa saksene rika Ati tutuk nganggo pipa ledek. Wow. Ya. Yo. Yo, sekarang saya mau bahasa Jawa ya, Mas. Iya. Nggih. Wilujeng siang, Pak. Eleh, oleh ayu-ayu matane kira. Loh, kan Iki wengi nyuk. loh, Padang ki, Mas. Padange mergo lampu, iki wengi kahanan wengi. Oh, ngono. Iya. Nggih, wilujeng dalu, Pak. Nggih, raosipun kados pundi? Ah, Kecap. sekeca. Wah, nyenengkeh ya, Mas. Nggih, Nyenengkeh. bapak iki ketok mblenek ya, Mas. Nah, ya untung ora kaya jenengan cilik, Cilik ora apa-apa. garing. Ora apa-apa. Paton urip. Iya. Nggih. Nggih. Aja disawang cilike. Nah, dandine gedhe sinyale. Gawene, Pak, nggih. Melampah tebing datan lasu. Ya. Bocah iki kurang ajar tenan iki. Digandeng kok iso ucul iki lak ya. Mas.
Oh. Oh, Kowe iki kepiye bagus-bagus to, kok. Nduk? Iya, Mas. Jak golek pangan sirku rene iki tak tepungke dateng lenggahe bapak ibu para tamu sing wonten mriki kok malah. Oh, panas itu loh, Mas. Ya. Mugyanto berkahing widi Anti kamu tansah limpah banyu warna setia kula tansah anggap lami. maju Nduk. Injih Kang Mas. Ayo Nduk. Solo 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 solo. Tanja ya gati pasak sene rikane Mas, Pak. sampean mau kan wis nderek didonga kagem pinanganten kalih. Bener. Saiki ndongake Pak Mboke Gentino. Ndongake Pak Mboke Heeh. Bapak Ya, tur ya. Atin Sadewa. Nggih, piye kalian dongamu, Ibu. Mas? Kula dongake Pak Atin Sadewa sekalian Ibu pinaringan panjang yuswa. Amin. Awet momong putra wayah. Mugi Pak Atin sekeluarga tansah manggiya ayom-ayem tentrem. Amin. Kabahagiaan kamulyan Amin. rejeki ingkang barokah. Allahumma Amin. amin. Kuwi kanggo Bapak Ibu temanten. Ibu. Saiki nek kanggo kagem para tamu, Mbak-mbak, Mas-mas, Mbak-mbak ngono kuwi Mas. Tur ya nganggo lagu ki nek iso. Aja mau ngendika ae, pakai lagu gitu loh. Oh, maksudnya aku mbok kok nyanyi ngono Iya ta, ning Bu? kagem para tamu. Oh ngono. Iya. Ngomong kok. Mm. Ono bab nyanyi wae aku ora enek donya tukang nyanyi. Kok iso lho Mas? Ya iso nang jero wetenge mbokku wis kulino dikirimi mic Pakku kok. Ayo. Ngono iki kowe tekono. Iya, ayo. Tekono dalane mic ngendi Mas? Neh? Ayo. Pak Atin nggih. Ah. Cecak rawa sepira? Cecak rawa. Nano nono. Tintingan ben cedhak. Oh, sembrono. Matur nuwun Bapak Atin sekalian. Ingkang sampun kersa nimbali hiburan. Hae. Kangge ngiyataken seni kabudayan. Anggenipun agada perlu mantenan. Kula dongake ingkang nembe mantenan. Mugi-mugi mboten wonten alangan. Amin. Tansah antuk anugrahaning pangeran. Ya, amin. Ayem tentrem seger kuwarasan. Ya, sip. Paling penak dek dadi temanten anyar. Kenane lho, Mas? Pengarak bubar pakeane lukar. Terus piye, Mas? Wayang asar wis padha mlebu kamar. Terus? Lanang lan wedok padha pating klekar. Pating klekar dek nganti tekan jam 7. Walalah suwe men lho. Sing wedok ngantuk terus ngajak turu. Oh, ngono. Sing lanang guyu karo mateni lampu. Wah, terus? Lanang lan wedok arep naninu. Naninu apa lho, Mas? Naninu arep nanana Mas nganten iki wis resmi mungguing agama lan negara. Kuwi sah saja. Wis gak apa-apa. Mula tak dongake Mas nganten rombak nganten enggal kagungan putra sok putrane loro wae ya Mas ya. Program Iya. KB ben sukses. Kalih dosa. Kalih dosa Kalih tegese. supados boten rekoso. Betul Mas, tak dongake putrane jenengan sok dadi pegawe.
Amin. Ana lagune. Apa, Mas? Paling penak, Dik, yen dadi pegawe. Mantap. Gaweane ringan atur akeh duwite. Anak loro padha tutuk sekolahe. Waya, waya. Kena kanggo contoh, Dik, tangga teparone. Aku mono Dik, anake wong randuwe. Ger, sana, Tanggaku sana. nuntun Honda, aku mung nuntun cempek. Alah, alah, alah. Tanggaku mangan iwak, aku mung mangan tempe. Piye? Tanggaku mangan endhog, aku mangan ndokku dhewe. Mah, mangsane maksudnya apa lho, Mas? Aku ki nang warung tuku ndok pitik mentah, tekan omah tak godhog mateng tak pangan. Tak kira saru. Ndok nek wis tak tuku mbake sapa? Ndokku Mbak, to. Lah iya. Oh, terus, Mbak. Mbak-mbake mas-mase iki aku di SMS Bapak Kapolri. Ngono. Pak Bambang SMS aku kon ngemutke para-para pengendara jalan raya karena situasi sekarang banyak sekali kecelakaan di jalan raya. Oh ngono wae. Katur sedaya ingkang nite kendaraan. Koyo. Ampun ngantos sami kebut-kebutan. Amangke mundhak saged kecelakaan. Ya. Kurang becane akeh korban kedrawasan. Ya. Korban cilaka pancen akeh banget. Heeh, piye, Mas? Mergo sing nyopir ada sami mboten enget. Ya. Pak polisi sing ngatur nganti mumet. Mergo kono kene dalane padha macet. Nek wis macet dik kabeh padha kapiran. Heeh, Mas. Sing mangkat sekolah nganti telat pelajaran. Oh, ngono. Sing pegawe telat tindak kantoran lah bareng sing bakul tahu nganti lali ra katokan. Mah aku kok iso lho. Mergo gugup selak telat pasare selak kukut. Oh, ngono. Golek katok ora ketemu. Wis mlayu. Mlayu ora katokan tokan pasar dadi rame. Uang bakul tahu kok suwek jarike. Suwek. Waktu ngadeg dek ora ketok suweke. Bareng digedadak ketok tahune. Mah aku, Mas. Mbah piye? Kok saru lho? Aku ngrembug bakul apa? Tahu. Bakul tahu nek ketok tahune pas apa ora? Pas. Lah nek bakul tahu ketok durene to. Ki duren sing nyolong. Oh, ya Wong pinter ora. ya, Pak. Lho kaya ngenok papat 50 dinyang. Sing bayar sa. Wah aku jane nek ra wis manjing karo sedulur-sedulur kene lho jane. Ki cewek-cewek ya ora mung cewek tok, Dik. Iya, Mas. Rondo-rondo klebu rondo-rondo sing ndek ben seneng karo aku ya tak kandhani. Heeh, ya dikandani piye? Cewek rondo mbak kabeh tak kandhani. Yen Rungokne. jaman saiki kudu ngati-ati. Ya. Yen nganggo rok mbak kudu dirangkepi. Rangkepan aku, Mas. Mergo saiki akeh entuk mandi-mandi. Entuk mandi mbak marake bingung. Ya. Mula yen tak kandhani aja sambar gunung. Kala jengking saiki yen ngentuk marake mlentung. Heeh, Mas. Mergo sing ngentuk kala jengking jero sarung. Endi, Mas? Wis Loh, tegese jare- wis. Oke jare jero aja sarung. buka-buka ngono. Lah ngapa? Aku kira rangkepan kok. Tegese jero sarung ki sarunge centelke jeglok. Tuh. Musibah tak. Iki mau lagune Setia Tuhurung Iya, rampung. lapa. Rampung sik. Engko nek bab nyanyi kok tak nyanyikke Iya. meneh. Oke lestari. Iya. Lho Dik seniman ki ora mung nyanyi tok. Iya, Mas. Lagune iki ya ngemu donga. Mugi lestari Iya. tegese muga-muga lestari katresnane penganten sekalian. Iya, Mas. Lestari nggone bebrayan ngantos akhir yuswanipun ya Bang Ayu. Amin. Allahumma Amin. Ya. Mogian tok ben. Iya, iya. Nanging wiji. Andi kamu tansah rimpah. Madang. Mas, rombongan ki ngisin-ngisin ki.
Ayo, wong jenenge urung metu ingon kok wis jur njaluk madang. Lah ya maklum wong iki paguyuban Dik ben iki suka nedha kok Dik. Oh ngono. Lah ya ayo, kendangi Mas. Ayo. Gentak gentung nggih matur nuwun wong ayu Mbak Yulia sampun ngaturaken langgam Jawi katur temanten sekalian sida asih sarengan